kiai mangsa mungkin regane piro ngene-ngene kan. Wes kaya Gus Miftah dereng. Sampun iki beda-beda kono kiai gedhe. Aku lah yang ngopeni lapanan-lapanan gue saanan. Ya alhamdulillah arep meng lapanan wis dadi warna-warna kok. Ya mong siji sing urung ana. Eh? Allah pancen aku rum si rum niat nek wis niat ya wis. Lah piyung ditinggal pas sayang-sayang iki ya loro lho Bu. Lagune udan tangise ati saiki wis rada terang masih yo kadang isih ningan kowe sing tak sayang-sayang. Aku lo ngacungi kono kok weh berarti nek kono kok yo pirang-pirang kok kowe kok njur tetu juga orang satu. Ngopo? Wong legan golek momongan mangsa mudoan kok. Monggo njukane, njuk sik. Mbek es teh. Monggo, Pak, njaluk Pak santai gede. Ora apa-apa nggih. Iki mangke ngajeni tekan jam pinten aja kan? Bar subuh. Oh, jam 3 nggih. Matur suwun panjenengan panjenengan sedaya duwe niat badhe menjahi kula. Lah wis mbek iki lak lihat ombe to yake. Rumasane kok kabeh kok salah aku. Ombe di W. Muni ngene di W. Wong sawang wedok iki salah sing kowe donya iki tentrem anggar wong wedok wis gelem ngaku salah. Wong salah ora gelem ngaku. Masih bersama nyusahke wong. Loh Pak Lurah. Kula mboten maiben, Pak. Karang ya daerah kene kabeh wong wedok mesti iso nyanyi. Hiburan kok nggih, Bu. Gawe hiburan. Nek gek ngeten iki mbek nyanyi ora apa-apa. Sol ning nek selawatan aja karo nyanyi. Tak ono kok selawatan nyambi dhar ono kasus. Shalallahu alaihi wa Allah Tuha Rasul Salam Tuha. Nek mbek masak ora apa-apa nyanyi bareng ke sambel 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 aduh terasa bau penuh. Nek selawatan aja disam sambi. Nggih cocok gaul kok. Samu kok ngene iki tanggapane larang ya. Nggih. Sing mboten ora penting aku, Mas. Ora butuh amplop. Lah kuwi. Padha to ya, Dhe? Lah padha. Enten ora apa-apa berkah, tenan berkahan nggih. Kembali ke laptop. Wa iki musalah as-shalatu ala waqtiha. Sing penting so salat kaya ngopo sibuke kaya ngopo repote kaya ngopo susahe aja nganti ninggal perkara siji niki ya niku salat sedina ping 5 nggih tabuhi aku tak nyanyi nggih nggih lagune wek edi dikempot lagu lawas tapi ora sing anyar jambu alas ngono wae ha sok-sok kok diblang-blung-blang-blung ora apa-apa ora. Nek niki penak Bu, ge campur sari ya oke, ge dangdut ya oke, ge Inggris ya kena. I will love somebody and could we be the strong. Cah gaul kok. Kelingan swara adane terus kelingan salat sembayange. Manjan kerang nyora grupe ora terus jreng. Rasa sih do rasa. Kapan-kapan bae nek perlu. Aku wonge cok kepenakan kok. Aku cok wonge penakan. Ora mboten tau Bu. Napa jenengane?
anu nyentil son utama nyentil musik buh niku robana buh niku nom kula mboten tau nyentil kan kadang sok ana to keh iya ini kon ngiringi kon ora iso terus dunek unek iki ora ana to keh itu bukan watak Guswi sone ora penak kadang ana sinting YouTube keh mikir diban banting dewe iki nek diwirang ning ngarepe wong akeh lak ya wegah to yae kono iki udah bekerja ini juga sudah mati-matian arep ngundhi iki kahanan ning pancen gek ora fit piye meneh sing ngarep ngomong sing mburi ya ngomong sing ngarep aku lek tau ngaji go speaker aktif tau kok pas kula arep munggah pas kula muka dimah diesel pet ning tlaga Pucang ngoho medun iki ta sing nganan iki dutek-utek hampir 10 sampai 4 jam ora muni. Kula langsung karo panitia. Pak golek speaker aktif go munggah. Lah ono Pak Yai ngoten. Ora usah Pak Yai, Pak Yai nang penting krungu swarane. Kuwi yo mending ngono to. Speaker aktif kae to jamaah tahlil kae to. Wis ora apa-apa aku jan kepenakan wong iki tenan apa-apa tak aja meneh kok son apik aku nyanyi, tanggoku kepaten aku nembang kok. Nggih. Beda lagune ibu-ibu nek tinggal sing kakung. Karo wong kau sing bekti, kau kakung ge imam, ari jaluka wa munala, nisa wong lanang ge pemimpin. Syukur yo ngajeni karo wong lanang ora ngetak-ngetak. Wong lanang yo berjuang. Nah, wong lanang tuh berjuang lho, Bu, pergi pagi pulang malam. Demi mengais rezeki untuk anak dan istri. Yang sering membikinkan kopi kalau bangun pagi siang sidik menanak nasi mulai ya jadi keplai orang ini rezeki kok ngeplai ini tinggal wong lanang paling yang menggelulu pak madang mbak apa manu bu maam mbak apa mangan ngerik mangan kok omang omong tawon dewe kan jiko masak kek usah ngerik jiko kok semang tukan takon kok mangkat disini bu mbok kek no kopi nggak dewe aku bargos anu sayur pasar ngasem kek awake sayah kupah kopi nggak dewe ngering pawon sing lanang tuh semisal kita pak keloro-loro rasanya kek buka tutup sego sentak meneh lawe jontek ke anak itu rai wong lanang terus gering mengi mengguk Pak Kados mriki terus nyiarke ngaturi perso inna lillahi wa inna ilaihi rajiun korban sentak-sentak jetis sonten menika tilar donya paling wong wedok ya meng nangis nggih karo wong wedok nangis karo ngeter iki Pak Lurah jangan tinggalkan aku kumo rasa tak boi kumohon kepadamu tak sanggup diri ini hidup tanpa congasi dirimu kok rene penucu dereng Pak Lurah orang ngono wong lanang ki berjuang kok mati-matian ya kok sithik latihan basa karo wong lanang ki arep kok ngono ki ya pemimpin sing ngatur hirup pikuke keluarga ki wong lanang nggih mbok nguntil pal apa ke nguntal pil nguntil kok nguntil pal angel lho golek kiai sing kok ngene iki angel lho angel wis angel nah sing penting berkah anger buning kok wis kersa guyu aku lega sampe ra guyu luweh penting buning guyu nggih bu ingkang pun lenggah ibune nak menika to daleme dadi kula sok nek anu kan iso ngerti lekasine anger sing ana tulisane apa kae nggih kae nek arep nggih. Assalamualaikum Buning aku. Tahu kok lu dolan nggone Pak Dhe iki ora tahu sauri. Assalamualaikum. Lu nyauri kok sami Allah di mana hamidah. Ila amali ahabbu ilallah ya Rasul. Ngamal menapa menika lampahi sanget dipun remeni Gusti Allah. As-shalatu ala waq. Rasah ngenteni kusuk gek salat. Timbang ngenteni kusuk ora salat-salat ndak selak. Nah, kulun nafsing dhaikatul maut. Sing biroga duwe nyawa bakal ngrasake sing jenenge mah
mati. Kalo tak takon ibu-ibu sing teng ajeng niki, mending tahlil dhewe napa ditahlilke? Bapak-bapak, nggih, mending yasinan dhewe apa diyasinke? Sing teng mburi kula niki, mending salat dhewe napa disolati? Mending wundu dhewe napa diwundoni? Sing terakhir tolong jawab dengan tegas, ojo geter lan ojo mamang. Mending ring masjid dhewe apa dipikul goreng masjid? Ring masjid dhewe berarti sesuk subuh kudu ring. Nek ngantek sesuk subuh ora ring masjid berarti ngapusi. Innal munafiqina fi dharkil asfali minanar. Sak temene rokok paling jero tingkatane kanggo ngomong sing ngapusi. Berba haya. Nek wong ring nek wong so, apa nek wong mlebu masjid mesti lewat latare masjid. Nek lewat latare masjid urung mesti mlebu masjid. Wong salat mesti urip. Nek wong urip kan urung mesti salat ya ri. Iya. Nek wong nggih, akeh wong raup, ning ora wundu kok. Nek wong wudu mesti mesti raup. Iya. ngapa iki ya ngene iki ya ora apa-apa sakane ngantuk. Ngantuk, adik kaget ngantuk. Santai wae, ora suwe iki 5 menit kas lek wis nggih. Nggih. Apa-apa-apa. Nanggap dalang tekan esuk. Mosok mangke lak ya dosa dianting peken to. Oh prei, berarti ini lelean ngantos enjing. Oh ndak apa-apa, selagi masih ada buning aku siap. Lagi saya ngerasa kira buning tadi siapa tak? Apa kono memang sama? Wong teng, yo kono ya urun tapi kan lokasinya di rumahnya buning. Iya begitu maksudnya aku. Enggak, colat sing penting skosite. Iki rung tekan nyadran, rung tekan unggahan bareng lho iki. Wah, ujar dawa iki lakone. Wah, tekan esuk bareng. Mending salat timbang diso lati. Sing penting salat rasah ngenteni kusuk sak mampune, sak kuwate rasah gigi mongso. Maksude gigi mongso ora sah kaya ya o. Sembayang ring masjid, wah ning masjid ana tamu, wah luwih takbir jan tenanan ning ngempit susune. Allahu akbar. Kuwi wong riya jenenge wong pamer. Mula ana kata-kata hablum minallah karo hablumi nanas. Nek ibadah urusane ati kali Gusti Allah, ora usah ngurusi sebelahe kok. Mbok kono arek luweh. Anduan banter kaya wah ana tamu andan subuh andan luhur ana tamu masjid ana tamu andan ah nek ngarepe apik. Allahu akbar, Allahu akbar. Ngarepe bait kedua mledrek mergo wong pamer. Asyhadu an la ilaha illallah wa akbar. Dajal apa rampung kuwi setit rasa pamer ibadah seanan-anane ora mang diketok-ketokke ngaji difoto sunggah story apa di ngati-ati niki lho al mutakabbiru kalbuni ngati-ati niki malah ilang ganjaran. Apa iki ngopo tapi di garis bawahi ngopo Pak sasmane Pak Samsul ngaji kok difoto, Pak men do dicontoh. Kono ya ana alesane men ditiru ngaji. Alhamdulillah dalu iki anu dapat satu makrak, oh kakrak isisan iki ya. Nggih. Pun angel Bu, arep gawe ilmu los niku angel. Los niku ilmu ikhlas. Angel aku mung kata-kata los no jodolmu ya los ki angel niku kuncine wong ikhlas niku los kok kabeh sarwa lu luweh istiqomah niku angel nggih ora apa-apa sing penting los sinten mawon sing penting ibadah saka sithik salat nggih ndherekaken nggih sugeng kundur
baca ping pindu siji as-shalatu ala waqtiha, latihan salat mulai sak niki. Kalau pesen titip siji, ojo nganti ninggal ki perkara niku. Amit napa sangune kula pian sami binjang sowan dateng Allah, ya mung sak ngibadah, percaya ya mati, ora percaya ya mati, kabeh badhe ngalami. Ngeten mawon. Dadi awake dhewe iki gawe sing fresh, ibadah sing fresh, mbut gawe sing fresh, gek kebutuhan, kadang kebutuhan gek ora patek penak pikirane, ora gek patek penak rogo jiwane, nyuwun nek dalu melek, nyuwun dateng Gusti Allah. Wong dhewe ditantang kali Gusti Allah, udhu'uni astajib lakum, mintalah sama aku maka akan aku kasih. Njaluk kali pengen bengi dalu ndonga dateng Gusti Allah, ba'da sholat syukur-syukur gelem maca selawat. Kula tau diijahi selawat saking Tuban. Unine ngeten iki nek ora salah. Niku lih ngarane cara Habib pohon uang. Diwaca setiap dina ping 10 ba'da sholat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad karibil abai wal ummahat. Niku tok nekake warna-warna. Nate mireng, dereng. Nah niku, niku Habib Pak Akil saking Tuban. Sing ramal corona sak daringi tekon iki diramal sik cocok walaupun tidak dijelaskan secara detail. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad karimil abai wal ummahat. Niku genep ajek 10 ba'da salat ning 40 dina insyaallah kasembadan. Kula matur ngeten napa bab kula sampun buktekaken. Nek kula mboten dereng buktekaken, kula mboten ajeng omong-omong, kula ndak ndereni ngapusi. Syukur-syukur bar sujud terakhir maca donga siji niki ijazah saking Karang Nongko Mojokerto Simbah Kyai Haji Husain Ilyas. Nek bar sujud terakhir kuwi salat apa wae, sujud terakhir bar subhana rabbiyal a'la wa bihamdi sing ping 3 lambene meneng, ati buka maca Allahumma suka ilayya, ya Allah nyuwun iki sik sing kira-kira hajate gede banget. Ya Allah nyuwun lunas utangi. Kepareng donga mbek Gusti niku aja melipir, Bu. Langsung ke titik poin kesasaran. Aja melipir-melipir. Kula ki mau badhe maripan mbek adik kula niku Dik Dimas niku. Dasar nang omah anane mung baku aku lho donga. Allahumma suk ilayya, ya Allah nyuwun rokok, aku metu rong bungkus nang kono mau. Lho. Pak Kanjeng Rama lurah berdua pas bapak iku langsung maringi lho langsung cetha to kuwi. Kula ora njaluk kok terus wei kok jajal. Mung Allahumma suka ilayah waca pisan teng ati aja teng mriki. Nek jenengan leh maca teng mriki batal salate, nambahi rukune salat temaren teng batin. Siji teng kutok telung kecap niku. Allahumma suka ilayah, ya Allah nyuwun apa karepe. Nggih, sing penting ning ya ana karep napa enten budidaya lho nggih, enten usahane lho nggih. Ora kok aja ndonga tok, ora ana ndonga ya ndonga ning masuk akal. Aja ndonga ora masuk akal, ya Allah nyuwun masak genthong ora masuk akal. Ndonga sing masuk akal. Napa pertama as-shalatu ala waqtiha ping pindho birul waliden. Nek pengin disenengi kali Gusti Allah. Nyuwun. Bekti mbagusi kedua orang tua. Ribuan kilau jarak yang kau tempuh lewati rintang untuk aku anakmu. Ibuku sayang masih terus berjalan walau telapak kaki penuh darah penuh nanah. Seperti udara riko nguber demen olarase mempodo men. Seperti udara kasih yang engkau berikan tak mampu ku membalas. Ibu ikhtiar bebisane u utama, ikhtiar bisane u utama monggo njih. Walah Mbak isih metu meneh, matur suwun Kanjeng
kanu asisten ibu Ning niki. Terima kasih. Jangan matur pun mas. Nggih. Dayun nggih lurahin. Nggih. Refe iki sing rada mrinting. Ingin ku dekat dan menangis di pangkuanmu sampai aku tertidur bagai masa kecil dulu. Lalu doa-doa baluri sekujur tubuh. Dengan apa ku membalas ibu, ibu. Urung ana ceritane anak wani wong tua kok mulya uripe dereng wonten. Karena apa? Kesuksesan seorang anak tidak lepas dari doanya kedua orang. Dereng suwe Demak Bintoro cah wedok mahasiswa mempidanakan ibu kandung sendiri. Naudzubillah min. Kare-kare napa? Cah wedok niku gek rada cekcok karo pakne. Arak mbuh moro tangan ya diseret kudungi karo mbokne kukune mbokne nikil napa jenengane gores mriki niki tekan pengadilan jajal. Lho nek ngerti anak kok gedene kok ngono kuwi biyen mati mbok didak keleke. Anane anak digedheke diuripke ya niku wae. Sak niki malah ana lagu kok jan rapatek menuntun deh. Tak rasa-rasa iki ono. Pak tau benane Pak rada serak. Vokal Pak De, vokal. Kami penyemangat. Didomong sak meneh kae nggih. Ora guyon De. Ana lagu kok ngeten iki. Kaya tepung kanji mas ning dhuwur meja yen Gusti ngrestui wong tuwa iso. Nek Gusti ngrestui wong tuwa iso, mana mungkin Allah akan meridhoi tatkala kedua orang tua tidak meridhoi. Ridho Allah fi ridho walidain wasdulai fi suktil walidain. Nek Allah ridho mesti wong tuwa ridho. Nek Allah murka wong tuwa murka, napa mleh Gusti Allah. Nek pengin mulya uripmu bektenono wong tuwamu nang, mumpung wong tuwamu isih ana. Kejaba nek wong tuamu wis ora ana, tiap Kamis sore tilek ana kuburane. Lho sik enten Bu sing njaro enten mriki. Oh, terus ki ora apa-apa, ora apa-apa. Sing seneng ya monggo, sing ra seneng ya ora apa-apa. Nggih. Nek kula cocok penak lakum dinukum. Malah kula tau di anu, kula nek krungu selawatan kae nang saben malam Jumat ahli kubur tilik ngomah tak sauri to aku ora tau weruh aku ya ngono arep njaluk sangu ayat Quran kalimah tak sauri meneh anak putune do ora iso aku ya ngono lamun ra diwehi banjur bali mrebes bali nyang kuburan gendong tangan tetah. Aduh kebangetan kabeh anak lan putuku orang rumangsani nebas kil sawah payu 350 juta kuwi tinggal aku orang rumangsani mangan bondo tinggalanku sholli wasallim ta iman ala lamun aku bisa bali nang donya meneh ngono. Karepe wong kene mau mati kan arek bali to, Pak. Robbi laula akhortani ila ajarin qorib fasada qoh. Arek bali iki karepe kene wis ora iso biyen ngopo. Lamun aku bisa bali ning donya meneh, arak tak jaluki kabeh sing aku duwe. Mrene ngono ki, jaluki ya luweh kono aku nek iso aku ora iso.
Ngen kula ki ono kok malam Jumat ndake wingi niku. Nek mriki pun aktif Pak lingkungan Yasin pun mriki pun. Oh iya terus ki ndak apa-apa. Cah ki ya cok mangkat ning alang-alang. Wah kok nyelok mangkat. Mangkat terus tahlil Yasin. Lah kok jawil kula. Pak iki mangke bar ngaji king mriki tak aturi ngen kula. Ha ngopo to aku ngene ngono. Mangke mau swakiah, mau manakib kali kula kanggo ngirim bapak. Kula kaget to. Cah kok jan apik men to ngirim Pak ne kula ngoten to. Tak selidiki jebul Barnabas ke singon bayu 150 juta juleh ngirim Pak niki tenanan mandang jemah wingi niku tak takon wis ra ngaji wong dite wis entek muni ngono Pak jantelo to ngono iki aku ah ya awon nggih mlah nang no kowe tak sekolahke tak ngajekke sak piturute mung siji njalukku sok nek aku wis ora ana tulung bakdo salat aku kirimono lamun to aku isih tuwa ora iso apa-apa mungkin merongos apa-apa ora iso apa-apa tulung aku rumat tono wong tuwa ora butuh dipunjung panggang sing gedhe mboten dipendhat apa dikijing emas dibuntel sutra mboten ning punjung ana leh omah-omah tentrem ayeme anak insyaallah nang kuburan wong tuwa padha mesem Allahumma amin mulo mau leres bar maos tahlil terus mau kali bapak diwaski Fatihah nggih Pak di no sing sing ning omah seneng sing ning kuburan jek ana seneng rakitung sak fatih lah kula badhe ngirim bapak ning kaya Pak Yai sing ora salah ramang werna-werna teko ya Allah kula badhe mas fatihah kagem bapak mugi ngapura dosane ditampa ngamale diparing kusul khotimah al fatihah kena kula ilah hadratin kok ora iso kuwi kudu ngaji nek kuwi kok ngene iki tau tekan Banten sik mangsamu kuwi enteng apa cah kok ngentengke ngentengke wong enteng senengane raga bener raga to mak sing ora ora ana ora raga to ora ana pondok kok gratis ora ana saiki diwehi wong kok ini wis wajan wis kulino jaman jaman nang pondok iki Mas ngertos genjer sampean enceng gondok ngerti sining kolam kata Bu jikuk diris-ris kaya uyah seko adoh ngene lek dipangan enak wae iki saiki kok kadang kaya setik ala balado ora dipangan wedang yang jaluk sing rada mumplu gitu kayak rinco apa gitu kan wedang mumplu kita nek nang kafe-kafe itu bener sing rada mumplu-mumplu itu kayak isi rinco apa itu kan kok bisa sanlek wedang yang rada mumplu-mumplu orang kok jaluk ke orang ini yang ngomong kok ya Allah mau gak Pak anjuan pun Pak aduh anjuan aja bismillah selawatan Nabi Muhammad. Amin. Pun ridallah firdha walidain. Ping pindho nek pengin disenengi Gusti Allah ya kudu bekti karo wong tuwa. Ayah. Ngaten nggih, lek sapa ki Mas? Ebit. Dalam hening laras kok lali. Dalam hening sapi kurindu untuk menuai padi milik kita tapi kerinduan tinggal hanya kerinduan anakmu sekarang hanya menanggung hutang napa ne mati gak utang suara kula sae nggih sae Bu sae napa sae sae napa sae acara brebosan dipun mulai kok koyo ngangkat ke jenazah wae mereka tidak aja nonton pak kata-kata nonton aku oh ini kiai ini yang ngewoh ke kok muni saya nopo saya tetap muni saya nono pilihannya kok ya ade pak ades ayo tetap muni saya nono gitu deh saya nopo awon nah kita kira saat pengen muni awon muni ngono ya ini yojo sing wajib nilai ya Gusti Allah kok duitnya sangat lama lama kok namu deng-deng lah ada tuh acara berbosan ini kita man, anu nopo yang ngadap pamitan kae mbahmu adangkatke lek do mrebosi men lali ya memper nek kuburane nganti suketok Pak amen lali kok
kudune ngene, kae nang mbah muak dangkat lek do mblobos muga-muga men eling ngono kon lali kok. Ayo memper nek sak tata tegale sore sik sareane jembrung yo memper kon lali kok. Men eling ngono. Nggih, ya ora nyamari nek sedulur dene ora tak elingke jam piro ki. Nah, sithik kas ki wah nyadrane lho kecekel ki. Hidup tanpa seni kurang berarti, hidup tanpa budaya kurang bermakna, hidup tanpa ibadah sampai jannah enggak akan sampai akhir zaman tidak akan masuk jannah. Naudzubillah. Mula hidup seni biar berarti, budaya biar bermakna, hidup tanpa ibadah kurang terarah, besok akan mendapat musibah. Mula telung perkara niki telu-telu ning atunggal anane agama iso alus iso lembut mergo tanah Jawa ana sing jenenge budaya dan seni sentuhan rohani. Iya ana jalan iki Pang Pedhi. Enten liliran nang. Jalan iki Pang enten? Ora ana. Reyok niku lho. Oh, ora entuk. Waktu ini waktu corona apa biasa pun panjaran terus wis-wisan to jamin. Oh, nek ken kula kelurahan Kedung Boto. Niku mboten kok mergo piye-piye mboten pancen punden mriku ora gelem. Oh, padha berarti nek nggon kula isih ana terus kene sing ana ora apa-apa. Jaran ki pang yo seni. Ya reyok. Ora apa-apa jaran ki pang kaya apikne. Jaran ki pang kaya jebul ana artine, kula tak utarake ya ndak didegani iki anu apa pesenan kok yo. Jaran ki pang kuwi ana karepe. Tak contone. Sewu bening anggar sikile wis dijunjung ndak tak ing ndang. Mumbah sikil wong wundu enak ngerti. Lho piye to? Terus tangane ngeten iki. Iki ngumbah tangan. Terus risik luwer teng kuping ngumbah kuping ulap-ulap plek ngumbah aduh ke wong sok wong wundu kae ra sembarangan mangsane wong jalan ke pang sak ana sing kesurupan tak dhek coke hae bu ya hae jebul bar salat assalamualaikum ngono ke iki. Nah udah ngerti hukumnya mbak jamuni haram. Wong lek sejarah kepang ya ora karo salat kok. Oh dewe-dewe mergo aku ya ketua aku udah lumping. Mula gamlane ning nong ning gong ning kono ana ning kono ana ning kene ana gong Gusti Allah Maha Allahu. Wilah niki ana sing songo, ana sing pitu. Pitu wong urip kudu nyuwun pitu, lungan basa Indonesiane pitu apa Dik? Tujuh wong urip nek wis dadi urip karo Gusti Allah kudu duwe tu. Tujuan, tujuane apa? Ya mencintaimu. Aku tak madhep rene wae ah. Ya Mbak, Bu, nggih, Bunda. Nggih. Lho pituke pitu lungan. Njur bunange ana 20 wong urip kudu apal sifat wajib Allah ana 20 ditung Allah wujud ki muhalafatun isi ya qudrat irata ilmun hayat sama besor kalam khatiran muridan aliman takalin bonang 20 wajib niku wong urip wong Islam apal sifat wajib Allah ana 20 nek 20 kurang padhang tambahno kendang iki rada basa teken minangka dalan sing padhang lur karepe nek ngerti mangsane apa cah gaul kok ngene iki wis tau ngabdi ning
Jaran ki Pak ya ya ya. Jaran ki Pak ora apa luweh, mbok yo sing los luweh. Sing penting ana wayahe jaran ki Pak widoso, ana wayahe jaran ki Pak halal. Maksudnya piye? Nek wayahe salat andan muni ya kudu leren senajan ora so menghormati sing sholat ya ngono to kok enggak ketua ya pura ala podo Pak Eko ya ngono kok ya rapapa ya ngopo kok sing ditumpaki pring dinam dadine jenenge gribik nek ngene kok gribik cok gribik kan cok kanggo meme kopi meme napa meme gabah ngopo karena digelar kanggo gelar agama Kanjeng Sunan Kalijaga niku syariat ya di napa Jawa digawa syariat kanggo syarat Arab ya digarap bareng maju ngoten bareng maju dadi monggo senine ya diopeni mbuh niki ya seni lho Mas ora kudu jalan kepang lho niki ya seni ya oleh ganjaran gelem maca selawat tenang sok sing wong paling berhak mendapat selawat iki sing biyen nalika urip akeh maca selawat kehapaeni mlebu swarga bareng Kanjeng Nabi Kodriji loro isik dhewe iki sok yakin nek ya selawat ora dume maca selawat to maca selawat ya maca selawat salat nyadran wis nyadran niku nek cara jawane arep kholone Pak nggih. Kalau tu lah Islam tan setahun pisan ni ku tu, yo nengin ku hol, yo sadran ni ku teng jumah, paling tinggi Pak nengin ku, mah paling tinggi nyadran hol, ni ku yo hol ku awet zaman Abu Bakar Siddiq, ni awet zaman, terus setiap setahun pisan Kanjeng Nabi minggah teng Gunung Uhud, dungak ke poro suhada Uhud sing sedo setahun pisan didungak ke, mung Kanjeng Nabi yang dungak, ni ku ke, jangan dungak ke yo rapopo, hol ni ku selamatan yo selamatan ni yang delok kahanan, gitu. Nggih ora apa-apa, mending slametke apa mending dundang slametan apa ngundang mending undang slametan. Mending dundang apa mending ngundang? Mending dundang nggih. Oh mending ngundang. Sombong men kowe. Nek mengset pisan ping pindho barenge ora apa-apa ya Mas. Ora apa-apa to. Saiki nek sesasi kok geneping trumbuh kok slametan terus ora bodol sampean. Entek alas entek omah. Pakmu sesuk larak matang puluh mbokmu to. Ha iya piye? Amen rek kucing tuwa sing dundang tahlil men rada akeh ning ngene camian iki tak sapi barang adol omah ya Pak. Matang puluh kok adol omah nek nyatos manggone ndi? Slametan ki men paringi slamet mau jenenge berkat nak brek ngantek ngrapo ngarek ngangkat ora ragat ora syarat dundang tahlil sing penting mangkat. Ramuni ora seneni kok. Ana kene lekas ila hadrat iki ngantek meleng wis tes. Nek rampung beda ora besekane lak ora to ya. Padha to Min? Ha iya. Paling santri-santri mburi sing ngoco mengkul wawahu ahad Allahu somat lam yalid walam sulat walam yakul lahu kufuwan ahad diwaca tiap malam Jumat nek awake bejo bali gawa. Lah teruske. Terus ke ora apa-apa, kon dundang slametan kesemang takon nyong wis wareg muni ngono jik. Dundang slametan muni wis wareg ndelalah ngijabke nganten wong sak desa anggere sing dundang wis muni wis wareg. Bojone dadep dhewe sak omah nangis nggugur. Ono ngono kula ngono kuwi. Dundange teko mangkat. Wong mangan berkat kok dosa kabeh durusi. Sing golek kuwi ya nggo ragat e. Mah. Iya. Kupuna delok apa tukul ya. Iya, aku mung mbak bayangke nek pas sunah karo pakne apa muni, Pak? Iya, Pak. Iya, ngono. Mo iya, ya tanggane krungu ya. Pakne di oh pakne di iya mau Pak langsung jengek. 5 menit lagi ngek. Beda nek Kanjeng Rama lurah aran Kanjeng Timur jalan-jalan karo garwane sing nyanyike sing lagu-lagu trita ku memujamu melalui lagu nada indah ngono kae nggih tenang kok
Nggih, slametan iki men paling slamet. Tur wong muslim ki akeh umume awake dhewe kerep te panu dhe slametane. Jajal contone tong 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 Mbah Suto tilar donya langsung sur tanah. Slametan. Nelung dina. Mitung dina. Matang puluh. Nyatos. Pendak pisan. Pendak pindho. Ngentek. Slametan nyewu ki. Yes, arin dimi kae ono kae ngene anu Pak Agus duwe gawe lekas mantu nyebar ulem ngijabke anak ibaran duwe gawe selapan nganten delalah anake meteng telung sasi pitung sasi drejol brokoi jeneng nek tak rasa gitu, iku lak bendino slametan to piye sik. Saged mawon mun niate ya amal biat sing apik kok nggih. Ora apa-apa wong kampung wis teko slametan mangkat ngono wae Kanjeng Nabi tau slametan biyen kok. Nggih mindok-mindok ora apa-apa. Ora apa-apa gek kesarimi apa piye. Ki lak ora aneh to Pak Lurah. Nyalon bupati ngene kuwi niku to sing nomor loro, sing nomor telu sing pokoke jenenge Tino kok pokoke. Aku nyalon bupati kok ngeresari minyak pasang ngeles sih. Gak tulisannya saya 500 kaya. Aku ngono kok jaluk dadi aja ngasih ya ngono. Anak sing nomor siji 1.200 barang. Mayan apa aku ora melu kok. Dewe wong TPS ki wong normal kok aku. Piye Pak Yai jeng ayo kono sak milih-milihmu sementing ya do rukun aku mending ngono. Rukun jangan memanfaatkan situasi dan kondisi dumeh wonge blobo njok dimanfaatke mesake bupatine entek-entekan ora kober ngurusi rakyat ning malah gagrak duite lah ngono ngati-hati cah gaul kok engko abune ngestehipun yakin jan ngelak banget to Pak wit mau wis wis ngombe esteh lho jane apa mergo ning daleme bunding itu ya ngelak ya panas. Muga-muga paringi sabar. Mula bener dawuh Kanjeng Nabi, Pak. 90% neraka tu penghuni wanita, pancen bener. Ya Allah ya Rabb. Aku ke dadi mubalek awit 2009, saiki 2021. Dunek-unek ki yo gek iki. Ning luweh sing anggar sing unek ki ora bening ngono wae nek aku. Nek sing uneke buning terus tak serah iki aku bali. Nggih, Pak. Ati nek sing uneke kono ati biasa kuwi. Sing uneke buning hatiku tatu. Ya Allah ya Rabb, ampun. Assalamualaikum. Nggih, tekan di mau nggih. Oh, selametan nggih. Hitung dina. Mula nyadran niku nek cara nggen kula setahun ping kalih, Pak. Ting napa surut ting mulut kalih ting niki ruah niki setahun ping kalih dadi wis milik kuburane mbah ne yo mek ruah karo arek poso kae ono Pak nggih arek kuburan malah ngene iki Pak kula nggih pun maca-maca ampun iki gandeng meh bodho tak delok tangga-tangga nggih pun di apa-apa kula kok durung di apa-apa to Pak nggih kepeksa kula ajeng nyuwun kalih bapak nu aja lho Bu runuke ndonga. Aki aja njaluk mbek kono. Cara kok kono iso nyauri sampeyan mah dumyang. Aku njaluk to nek wong sawah omah tak tinggalke sampeyan, bapak menggorong meter putih, aja tak gawake ora kepeksa bapak ora nyangoni lak mesti muni ngono. Ngono ki ndongake aja njaluk nggih. Kok jaro ring wali-wali ora apa-apa ning sing mbek dhewe dopeni dhisik nggih. Ngono ora apa-apa refreshing sampe mana boleh. Refreshke otak dari kejenuhan kerja masa lalu ya. Tidakkah kau mencoba jujur ada hati kita Eksi anu sih cocok ngasto ngeten panjenengan sok ngem sih kok opo-opo kok iso maksudnya lagu opo-opo iso
Neng ono sing rais, aku mau sorai, ono sing rais lagi. Pun, niku. Iji asratu ala waktiha loro birrul walidain ping telu nek pengin disene Gusti Allah jihad fisabilillah. Maksude piye kok jihad fisabilillah? Ora kok njunumpak nggawa pedang, pak jaran mlaku niku mboten. Ngajak wong mbak ayo mangkat tahlil niku wis diwastani jihad, wong belani apik sing mbok ngejek kebaikan karo wong liya niku wis apik. Mbak ayo muslimatan, mbak ayo selawatan niku direken jihad fisabilillah. Nek cara bapak-bapak jihadi bapak-bapak ya goleke nafkah kanggo putra lan garwa. Ngoten sallu ala Nabi Muhammad. Nah, dadi niku nyadran punggah pun punggahan mak dereng to. Nggih, yo rasa ngegas to, Bu. Ngono kok terus ngegas. Aku yo adoh lho omahe ora cepet. Nek aku takut pulang sendiri. Nggih. Kamu tahu enggak, Bu, bedanya kamu sama angka 12? Kalau angka 12 kan ada duanya, kalau kamu kan tidak. Allah pun niku salate dopeni nyadrane bareng ki ora apa-apa, sing penting di pasta. Lah kok tuwa siji to, Sam? Apa jame dhewe kok geger? Kula munggah jam 9:15. Niki wis jam 11. Walah, kakean nemen iki. Biasane ki sak jam 9:15 kula kok. Wah, ampun, Bu. Wis kewengen kok. Rong jam iki menyan ki. Wah, jam istimewa malam ini, yakin. Yakin buning istimewa bunyi undang kula. Rong jam kok biasanya sak jam setengah ora ono kok. Wis langsung. Kula tak pol-polke Pak ki nambani loro. Setahun ra ono tanggapan yo ge iki. Ning corona tak baleni meneh corona niku ono hikmahe Pak, yakin. Sak pele ono corona mbok niku pinter dodol online. Mudeng tak online kan? Lewat HP no? Tenan kula bali dolan Magicom nono. Kulkas nono. Iki terakhir spring bed nono. Eh didol ge mangan kuwe. Napa mleni iki lak wis rame wong digawe to niki? Aku lho ki sasi iki undangan oleh 17 jajal. Lek ngen kula modele dipunjung betor antang nika. Kunjungan yang arane sami enten. Nah. Ah ini kiai kok nyumbang seket ki ora luwes ya. Sak ora-orane 100 to yae. Nggih lek wong digawe aneh. Kula ora njaluk dipunjung, basan dipunjung ora tak sumbang unek-unekke, Pak. Kiyaine pancen koplak ning ngono. Tak rantangi kok ora teko, tak sauri to. Sing akon ya sapa? Aku ora akon kok unjung. Kula sowan simbah ting pondok Singaputih Munfarid Jombang mriko. Lah yai, kula badhe nyuwun donga. Iki santri kitab mumpung donga nyuwun donga tolak ulem aku yang mrene ngono. Mbah yai mlebu wiridan yai to terus ya oleh. Neng iki aja pati-pati buka nek rung tekan omah. Lih maca kudu nggih omah tenan tampet Pak saka Jawa Timur tekan adoh to. Bar tuba kalau isuk tekan matos tak buka. Dungane apa to Mbah kok jeweling kok jan tenanan. Dungane kok jan sepele jebule tak buka apa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma dablaka wal dablaki ngoto. Nggih tolak balak kuwi de. Allahumma dablaka wal dablaki ngoto. Dadi ora usah mangkat. Ora usah mangkat tenan. Kula kira ngingu wedhus. 5. Dhuwur deles, dhuwur kan deles. Dhuwur deles kan biting lho, Pak. Biting ki ana wong mantu. Leh nyetel son gegedhen wedhus kula kaget 5 lunga. Lunga 3 arek 2. Ayo lunga tak dolke nyumbang kuwi. Edian kaget son kok iso ilang telu wedhusku ya ilang tak adol ge nyumbang kuwi. Ya Allah ala piye aku lagi bali ngaji saka daerah Tuk Songo Kaloran wong kulo iki sok ngemek apa sok
ya kaya simbah ngoten Mbah Takir. Mbah guru kula niku ya tau diulang simbah aku mbiyen cok bali saka ngaji cok padus rumput lho kudu gembel Pak, rumput ring kandang. Aku kudu kok arek loro to kuwi. Takon, "Bu, pedesku nang ndi?" "Arep ya to, aku ngarep loro to." Kaget son kae mau tak dol. Ge nyumbang sing digawe. Terus wong digawe yo aneh kok. Kadang wong tenggonan duit mah ora salat wae ana, Bu. Jenengan tau telung dina ngedur duit teko terus. Dereng. Agek mantu kae to. Telung dina ngedur. Anak sing dia mau rasulat lagi rodo lumus mau gak nompo sumbang bagian godok wedang gitu ya Allah seralih kaiki ya kok rasulat ya Allah arak leren cik lali us kobong dan us kobong serong jam menengano ayo nek meneh di terus ke bayi terus ke kono kae ngapa-apa bisa mbak nyanyi-nyanyi bareng ngapa-apa oh iya bukan semua orang masuk room itu maksiat tidak tuh? Tidak tapi cuman perasaan orang yang sensitif dengan kahanan seperti itu ngawur masuk rono ke ora kudu sing neko-neko kulo tau ngertos gak jeneng asri jenengan yen kulo enten gak jeneng asri ya tempat ngoten niku kulo mlebu kulo yo mbayar kulo langsung maca manakib ping jero sing penting aku wis bayar gone perkara rak selawatan yo kena asok tak jek ing Bukta Dewi sono yo selawatan gak jero to ora apa-apa apa wong ngrep kudu mangku LC tidak apal sah bahul kok ya omong cerita-ceritane kuwi tok maksude iki aku yo cocok omong-omong kuwi apa Bu oh ndak mau sayang sesuk nek pas nang serban itulah perjalanan hidup seorang manusia pun abang ijune lelakon wong niku duwe kabeh estu ora ana wong ra ndek tak aturke Rama Lurah wae ora ana wong ra ndek lelakon kira ana kabeh punya perjalanan mbuh kuwi buruk mbuh kuwi baik pasti akan ada jalannya yang penting kita mencoba untuk lebih baik biarkan mereka yang lagi sibuk di sana biarlah wong kono yang golek rezeki sing penting ora ngurusi rezekine dhewe nawon sing los dadi wong niku aja mandang jangan pernah memandang dia ahli maksiat dereng mesti Bu Alqomah niku tukang sihir raja Firaun jahate kaya napa mandang mati dia bisa masuk surga bayangke Alqomah niku nggih bayangke masing bakul mari mas ayo guyon-guyon waton nggih ayo semua wong dhewe iso guyon ngeten iki ya ora bendina to ora bendina ya ana guyone sithik sing kula aturke ya muga-muga ya ana berkah manfaate nggih tulung putra wayah dididik di ngajekke turung lebokno nang pondok ya ngaji ya sekolah oleh kapanek sekolah niki urung dereng buka ta niki dereng ya pembodohan setahun ora apa-apa sekolah online iki kos-kosan nggih dadi ya kos-kosan Pak Dik sing ngono kok aja kula nganggur kok nggih mulo mejite barang Pak Purna mejit asah-asah diupeni ya nek karepe teko lundung ya lundung ning tetep diseni aku tapi to aling nek gawe mejit apik kok ora diseni didol ae mejite aku ya ngono gratian jaran kepang ya kena aku ora entuk leboni kok aneh Pak aneh wong salat itu ora oleh jumahan kon nggih omah pun biarkanlah mereka dengan sendirinya. Ngoten pun donga dinunga mawon mugi yang sami rawuh dalu menika muga-muga pinaringan sehat dohir sehat batin. Amin. Selamat donyane, selamat kubure, selamat akhirate. Amin Allahumma. Amin. Yo saderenge dipun tutup ke ono tembang sak-sak anu mawon. Tembange coket bae sagede. Nggih. Okay.
Cokot Boyo cara wong sakret mawon wis ora apa-apa nggih kanggo ndonga terakhir Cokot Boyo. Nek asline iku mboten Cokot Boyo, Bu. Ning lak sing keri Cokot Boyo niku asline ngeten sing keri entuk Boyo. Ini lak angel tiba ning lusuku angel sing keri Cokot Boyo. Nek apik dadine nek sing keri entuk Boyo ora pas lusukune kakean. Mboten petruk. Oh ngene yo anu sastra mangsamu ngono. Gatek no siro kabeng rikolo jamane nabi sohabat tabiin lan poro wali ikung langgeng ake ngaji terus kita terat tekan nafasnya waktu woyo sing ini ngaji santai santai rapopo Allah bolo di gatena sirokabe rikola jamani nabi sohabat tabiin lan poro wali iku langgang ake ngaji. Bapak tadi bareng-bareng nggih. Ya ampe lok pelok. Pelok dapat ledruk.